Oke guys, lho wis dadi eseng-esenge yo wis. Iki nganu apa ayam. Yo wis dadi guys. Sekarang apa lho? Ngene iki kok gak mambu guys sesane. Ar! Wek ngendi? Ar! Hei, iki dadi kanu, dadi ada iki kurang sean. Segoni lah kain trimos. Ya, dan capcus. Kayak ngarep wis dadi guys lho. Pemain Mbak Manahara ya jan cocok. Sikut kenapa? Jan tau. Sebentar. Tadi kan sing iki tinggal bani sa. Iki iki jadi dinapel kita. Sing iki tebus. Jis. Mending guys. Kena go private guys, kena go golek duit neh. Engko kena ate go tok barang. Ayo siki kan dikunci. Sekati setempu siki. Kena go golek duit meneh. Dekor ngene iki jenenge ya apik ya. Tapi bote piye? Timut. Ber. Lah oka regane wani kurang. Sing masang ngene iki nang ngene iki. Sing masak nang ndak paling murah. Kamu lagi ku apa? Lepakne kae. Gendong langsir. Sing langsir sing jero kae. Wis guys. Karo ngenteni bis, bis wis teko kae mau. Sing kono. Coba inget ya toh? Gak merem. Kita stay. Jal, jal. Iba esak berapa? Tiga nih kayak lampu nih kayak lampu nih tiga nih. Yo, pin dokter si saya ini. Yo. Hehe, acok kau nih. Hehehe. Mbak, aku kok coba kayak toh? Rator sih oke. Kacangnya sih tak. Langsung. Tempe seloro. Lo. Ini separuh-paruh. Gak apa-apa ini separuh-paruh. Sing telu disek no. Sing ada telu. Nah. Bisa pura aja nih. Ini sing loro. Ini jipok no nganu. Jipok no. Kan bejo ini sing loro kengko. Iya. Jipok no sendok nembak min. Ini. Karaja. Heh. Delok. Ayo kita ngobrol dulu, kita ngobrol kok. Heh. Iki ya udah dobel. Kita luka. Sing ada istuwek, guys. Prak ketok. Heh. Sudah sedang tok, Dek. Sudah kan itu. Aku tak sing ayam, kene go ini. Oh, gak kan karo kene pisan toh. Nah, kira. Arep ilang, Mbak. Oh. Masih itu pun ilang. Oke. Nah, dhuwur mrene, Kak. Sor. Bukrak. Guys, wis dijep ning ngisor kene nganu ne. Di. Pol. Lha mung ngisor di dingkune. Wis pol. Tidak tak nengok luka cukup ngengeng. Bukrak ini tak lungguin. Harusnya. Gak sopo. Gak sopo. Gak sopo. Wah, kursi ini kursi dikit 5 ngewonan. Masuk. Wajar. Ini kengko neng restoran beri rantai 1 juta. Dan ini gini Pak Tommy kayak piro. Cuma ini sabar di tong atau sendirian. Masuk. Mita. Mita. Sing sawerane untuk 1.200.000. Lah gandongane gak melok tak wae 100.100. Sing gak melok ngandok tak wae ngesakne anggitku. Ya ora apa-apa, guys. Jenenge wong apa ya? Ngene iki iki gak enak itunge, guys. Tenan. Apa nih? Apa wae numpul kae. Ndoke gludung. Anu gludung.
Sitoke engko nek entek jahe iki ya. Sampe mlangkring ning pawon lho. Ini jeruk kresek nek ku tuku kembang kabeh ning kono. Ndi? Kene ngene, kene. Nyan, kok kayak kene. Wis dhewek kok plastik. Yo ndak iki dhewe lagi. Ndak gundung. Ayame yo nek sing gundung. Ya kene. Kayak bahasa kene kayak. Nganu sendoke pisan. Iki dhuwure gak diwe nganu ta. Mbak Min, dhuwure gak diwe kertas minyak. Kenapa telur kayak kentang? Enak kok sih, Nek. Eh? Oke. Enggak nih, Kak. Patah ini ya? Iya. Jadi... Aku lebih warulah, sukurong. Wih, pitung lah, Nek. Sekilo ganti warulah. Ganti warulah, Nek. Aku pengen muntah. Lebih itu, Al. Dokin nunggu. Mbak, lemu korupsi lo. Kaman, Mbak. Nganu kok emang. Kok sik tok. Ya iya. Dikorupsi luka. Wis nek iwak berale. Halo. Halo, Besta. Kene ayo dadi wangi dadi cepet. Asline lho kok korupsi kok ilang menyang ra. Enggak ngerti di tak ngono tok. Oh, aduh. Ar ayo Ar. Ngomong tok ae lho. Nota apa? Ki beda tok nganu. Bigo karo kamu kok sudah laden. Bigo karo nganu. Iki karo iki teh. Loro. Wah, kene wangi. Melok. Ajeng wedak antar anak. Oh, lalanya apa? Ramelo. Ya ora nyebut muka yang tadi bae. Iya iya. Ha, anak wis tau kene kenal aku koyo ngono. Langsung ditutup. Iki padha to. Keringet, Bos. Orang ditutup ya. Ngene ya. Wis aku suruh kok gak percaya. Gak percaya aku. Iki kudu dadi akeh sing di sini-sini sita aja kok akeh lho ya. Iku mana nih? Nek ora percaya lek tenan. Jelas aku ora percaya. Kayak Indro sing tau. Eh, kok sok sih? Apa timun? Ora enak. Kok kok sampe lumuk. Iki jane sekolah nih. Sita sih lho. Enggak sudu. Guys, wah. Nah, wes kok ora terakhir. Iya. Iki kok bojone kok ndek sita. Ini korupsi luka sih, tak luka jalan jalan orang, orang ngedok asu gak betul ini apa gak betul ini asu dulu eh, hati-hati aku gak ada ini yes aman oh alah, kalau kita lihat oke, anu. Apa? Lah wae ngerti. Lah kok wis dijatah sitok-sitok kayak luru. Lah nak kurang dokmu masa iki nek wong-wong. Nyo, nyo. Kok dok kari? Ya wis tadi. Ini ari gak kanggo lho. Dokku kanggo. Anu kanggo gak kanggo. Kan dok iki kan apa no? Kuno. Anu gak. Patut jenengan anak iki nggih mbok no. Apa? Iki apa? Oke, aku berangkat dulu ya, Nana. Aku tak ada lagi saisa. Wena nek bis ngono kok ngaro to. Berbes mili ya. Nang e. Aku pengen wak bis kalau saya. Apa apa? Bis. Oh. Enggak, kok gak dijak wak bis. Iya iya to, cepcus. Ayo, ndak salin. Eh, cepleku golek ono kek ning etan omah kek amur sawu-sawu tek golek tenane. Apa? Ceplek tak buat. Lali tak panu to. Are golek nganu, tak tanggut aku. Ketanoman iki kene. Plung ngono alan. Duh, ngono. Oleh kan dipak kempas. Peken. Wes aku tak OTW dulu ya, guys. Ya, ya goodbye. Oke. Jenenge apa to tadi-tadi ta? Tabrakan. Kowe mlaku to, Dut? Gak numpak kene to? Kowe mlaku to? Ya. Yo. Cung. Cung titip motor. Titip motor. Lah motormu mbok titipne sapa? Lah ya 6000. Oke. Pak sopir hati-hati di jalan ya. Ya, kita konco aku sopir guys.
aku gentan tiba HP ku error bisa nih ya Arfan. Kanca aku mendem. Ah tapi aku ora mendem, cek tok mendem. Numpak tayo guys. Wes ini pengen numpak bis. Guys. Oh iya wes. Ora digeres ae kene. Malah sih pengen numpak iki kowe lho sing pengen numpak bis iki. Iki engko mandeke. Eh, karo bose. Siap. Sapa? Ndak amu ya? Guys. Enggak sih aku tak. Yang wis. Kapan setting barang? Guys. Kapan ini? Set. Gelombang pertama. Oke. Eh, engko ngarep karo Ayunda lo ya? Yo. Iya. Ngarep karo Ayunda. Ngeluh aja dong pesannya. Kayak kok kayak guri dewe kayak batang stok ya. Iki soalnya yang mentang nyaran. Gendut kene, ngarep kene gendut engko. Eh, mana guri karo gendut ya, Al? Mas. Gendut panganan. Gendut panganan kok engko. Aku karo gendut ya warek kan. Amun ini. Amun ini. Oh, eh, ade ayu aku sedia. Eh, eh. Ngono ae. Rungokno sik, ki ku mandeke neng Alfamart Tol Dumpil. Nggih ta? Terus karo Mega neng anu. Pom. Ini kene iki. Karo. Telepon ini ya. Nyegat SMK Nusantara. SMK Nusantara Balerjo. Oh iya. Terus wis kita. Jadi Ceples, Ceples di Ceples. Ceples neng Alfamart. Berarti Balerjo Dumpil ya? Iya. Balerjo Dumpil. Parul neng di Parul. Ngrawet ini. Eh Farul tadi telepon dia. Dia tanda namanya Farul. Balerjo Dumpil. Pak Farul apa sampean hubungin ya? Farul. Hasilnya sing adem. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman Mbak Manohara Sinden dimanapun Anda berada, jangan lupa ditonton nanti malam tanggal 24 Juli 2024 di Alun-Alun Purwodadi dalam acara Expo Dinas Koperasi dan UKM dalam rangka HUT Koperasi dan Pemeran Produk-Produk UMKM Kabupaten Grobogan. Seperti itu. Pokoknya jangan lupa tanggal 24 malam nanti ditonton Mbak Manohara di Alun-Alun Purwodadi. Oke. Banyak banget bintang tamu yang akan hadir dari Madiun untuk teman-teman semua yang ada di Purwodadi. Semangat, semangat. Sampai jumpa nanti. Yuhu, yuhu. Jangan lupa nanti kalau di alun-alun disapa Mbak Manohara ya, guys. Sus. Beh mulak kena budal-budal tantenan yang kono. Ngirit, guys. Jauh buntelnya segol. Iki panjak kok sinden, toh? Panjak. Jauh kelabimu kawasan kau calanang, eh. Ya Allah, guys. Tantang. Wes bodo ayo-ayo siap dijual ini. Mbak Ellen. Ya Allah. Lah kok meneng kene. Wes tak urusi kabeh. Wes tak urusi kabeh tenang. Karek budal. Panjakmu sing ngurusi ngatek kuwi. Dadi mu ndek bengi ya. Malah dadi terap toilet. Malah tak tuku kabeh kae. Apalane ngono ya. Pak, pripun kabare jenengan? Ya, apa to Mas Gabuk iki? Iki warungku. Peres tenanan tenan. Iki lho warung iki lho halali warung. Mak, rasa. Lho. Iki kok nek sampe dibari tak tutup iki kok. Ya Allah, aja ngono to. Pak, pripun kabare jenengan? Alhamdulillah, Nduk, sehat. Sehat panjang umur. Dan iki, Bu E. Tumpak aku. Lho. Tumpakne jenengan, Bu. Ya lha tumpakne kok gedhe men to. Ya gaduh kok. Bu, sembah nuwun nggih Bu, monggo. Selamat. Bu. Pak monggo, Pak. Monggo matur yen. Monggo, monggo, monggo. Sayangku tetap sik ya. Oke. Makasih. Meteng ya. Heeh. Ndak mbok anceli dek iki, guys. Kasut. Nang ndi lho Purwodadi niku?
Alun-alun. Acarane apa? Bu acara apa? UMKM ku lho. Dudu anu, dudu apa? Apa jadi menak metu anu kene apa jenenge nang kene? Apa ya, Mas? Alah, ilegal iki. Enggak. Ilegal tanggal 28. Oh, nang kene ta. Mana Asri? Apa neh? Iki tasnya sapa? Lah ya wong tas sak keri iki lho gek piye. Wis tuwek ngono wi lho. HP barang ilang, Mas. Tanggapan Dek Ben. HP barang ilang. Sopo? Nuno kuwi. Nek panggung kancane bingung iki, bae ning dino? Dikekek ning isor genjot. Mas monggo nggih, suwun nggih, Pak. Sampun. Selamat. Iki lho, guys. Nek mampir iki lho, angkringan. Lho, warunge nggone abai lho. Nek gak sedeng kayak jeruk ini lho. Hah? Kita kayak tengah ya susah tau, kayak tengah jalanan. Sita kayak guri ar. Sita kayak guri, sing ringke kayak kan kayak mobil kayak guri. Kayak guri ayo. Ndang mantan. Mantan. Bocah yang melok mantan yang ini lho. Sedeng apa ora? Nek gak sedeng, sedeng akeh. Nek sedeng. Angkat ngedos. Angkat ngedos ya lah. Rombongan baut. Urung-urung lho wis kaya ngono iki pola masalah. Irinose lagumu tulung. Baru kok iso enak apa ora. Iya iki lho guys. Aku ning ngarep ya. Kita mau ke mana? Ayo saya. Niki nganu panjak senggak to? Koirul. Lah gak iso senggak e kaya ngono polae. Lah gak ikut iso senggak e kok dijak wong ampun isi ngono. Lontek trae. Iya Mas ya. Piye? Senggake butuh skill. Mau piye nek senggak? Oh tak. Terus piye? Wah, mangkok sangat kuning di pasanganmu. PR saiki. Ngawur ya kok. Hei. Pikir ora tau kramas to? Kramas sasi suro bisa. Iki Mas Nuno iki ora kramas iki rambutin tes. Ora masalah. Halo guys. Guys. Hari ini aku terakhir ikut Manohara. Terakhir terus. Ya kata-kata terakhir yang nondang. Manohara sukses selalu. Amin. Sehat selalu. Amin. Tak dongak niku ndang gage ndang mulih. Ya, untuk duit sing oke. Amin. Gitu. Oke. Okay. Monggo Pak, dadi dongane sik. Bareng-bareng. Di dongane bareng-bareng ayo. Pakai mic, pakai mic. Ambengane ning ndi ta mau? Segane ning ndi ta? Nek oh ning kurang enak pisan ya wis, aman. Kayak tak irine kayak mau, Mas. Tak irine kayak mau. Aku jane pengen numpak bis tapi kok aduh. Cek 1 2 cek. Monggo, Aji. Cek. Baik, rekan-rekan semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sebelum berangkat mari kita berdoa bersama menjajah sesuai dengan agama dan keyakinannya masing-masing. Namun yang beragama Islam kita berdoa. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Semangat. Monggo, Pak. Iya. Jadi kita tetap semangat, nggih. Juang terima kasih. Ayo, Mas, monggo. Oke guys, bismillahirrahmanirrahim. Budal selamat, mulih ya selamat. Mulih gawe rezeki sing akeh ya guys ya. Oke, lah pokoke disyukuri wae, dinikmati alhamdulillahirabbil alamin. Oke, aja lali kanggo kanca-kancaku kabeh sing Purwodadi grobokan ayo ning alun-alun saiki engko bengi ya toh tanggal 24 diramekan campursarine Mbak Manohara. Oke. Sip. Semangat.
Bismillah, budal mulai selamat, mulai gawa duwe okeh. Amin. Sawerane ya okeh. Amin.